maju sing jenenge Cita maju lah ngece campur buah parat yo ayo ora dilah ora kerasa canda bociar bodoh lo ayo modal bongko lo cita lagi lo ora kena le Syoko Prawadya Kala Bende beri kantong sesawaran Surah mawur mawurahan Kumuro suarane Ambut terbu juru-juru bareng maju Amrasto nak angkoro murko Soko Prawadya Kala Bende beri tantang sesawaran Surah mawur mawurahan Kumuro suarane Ambut terbu juru-juru bareng maju Amrasto nak angkoro murko le as ayo sok ayo sok ayo
Yo as la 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 asu ayo obrati pilole Prajurit dina iki nunggu rawuhing Sang Nata Ratu kondang sesembahaning awake dhewe. Awake dhewe mung gempalaning carita, gempalaning kekuatan Kobra Tim mapan ana kowe. Wujudmu dadang siluman bajul, rupamu kaya kethek ning kowe sekti. Dadang alkohol ombenmu ora kaya manusa lumrah. Ombenmu ombene jem setan priprayangan. Gawe santosaning praja kula dina gelar Masawatara ajake ana tengara prabaning Gusti Ratu Mucinandra Guntur mangaribane.
pitrane. Lho. Loba, kembaro loba. Kembaro loba. Lho. Yo. Yo. Aduh, ombel-ombel lopak lagi le. Ayo, dadang maju dadang, dadang maju dadang, ayo dadang. Yo, pamer ke sale. Bagus orang dua ini sehat gue le. Yo, yo, waduh, gemuk pupune Eksa urung kuat. Gemuk pupune Eksa urung kuat. Ya. Wah, ngono kok yayaan. Cito maju Cito. Cito, kembarono ratu mujid. Kembarono ratu mujid. Lo. Yo. Lo. Ayo. Sabetan bareng-bareng. Sabetan bareng-bareng. Persiswari. Ayo, Persiswari. Wes, ayo. Kobra tim saya ditenteni ya iki lho. Aja kacar kan. Ayo. Toto berisane toto. Ayo. Yes. Ayo Tamita, ayo pas. Yo. Hey,
Serengan gawe
Cara bongko kowe wigato parat iblis kowe lah aduh lah kowe kobra hajuh kekuatan nantang kobra padha karo kowe nyoroke nyawa kowe wong atase kowe cinta wani drang-drang keladho wani urang tetuko ngayunake panantan iblis ayo kula dinake maju kowe ketokon putih ora paling copo melempu kobra tandingono wah mudyar dina iki oh Dewa terkawantai ayo lo motiar kowe lo lah arep tunggak kal kaelokane ngono tunggak sing mawa wingit mencorong mawa tejo pratandha kekuatan luwih kang Jinepa dasar gegayuhan latih panggraita Risang Ruta Denawa angrengko daya kekuatan lumantar tunggak papak semedi saluku juga ana beras kuning wujud ninging cepo kang dumadi lumantar sekarwangi gondro arum mitosih nugrahane Gusti kekuatan kang Jinepa ana swara tanpa rupa kang nalika semana pratela kasebatan gegayuhane semedi saluku juga meniki Pancandriya nutupi Babanawa Sanga lan tumulun ana cahya jroning pepek pratandha kang nalika semana dumadi pratitis lho aduh lho aduh yo lho
wis kaya melayu maju sing jenenge Cita maju lah Ngece cabur buah parat yo Ilani dodole ngobrol lo lo no yo saling dajalan wah nias dodole ngobrol ngilani dodole ngobrol lho yo yo eta lo yo ora dilah ora krasa lo yo lo ala canda bociar aduh yo aja kawat dina iki kawat wah lo ayo lewis kaya ngele kopro nanding ana ya yo la yo pas ya yo para ke kabur mulai lo iki patana bro ya buang kowe lho satu lu ngono yo aduh yo ayo kilo Cita lenteng le yo aduh yo wah piye to Cit weh Cit piye to iki lek asli budunge loro tenan iki asli sikile loro nah ya dang waduh ora ngajar pupune iki sateles dilendeti dadang wah lupa maju Pak wene contoh Pak ayah layo lo contoh lene lo Cit contoh Cit yo as
Ayo. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Ayo Jun. Yo. Yo. Ya. Yo palakne kurang ajar kowe. Loh. Loh. As yo yo ora kerasa yo yo la yo tulung ana jae la ayo yo la yo belo siramu kawanan kowe kurang koto lho. Ayo. Yo. Yo. Gulung dek. Lah, bintang tamu ini tas teko Den. Tas teko kalau Den. Wah, sapa ya Den? Wah, lah lek tenan to. Lah. Cita lagi le. Loh, ora kena le. Ya. Obyar. Ayo, ngece kowe. Nyepeleke karo ngobrol modal bongko kowe. Wah, pengen cekak umurmu kowe. Oh, sing ngece, Bro. Jarne tugel ora wae modar ayo buok lho ora apa-apa cokot ora apa-apa tugelen weh ora apa-apa nyapa kok nangis jare ora apa-apa jare ora apa-apa modar kowe lek musuh kobra tenan ora atase drijimu wah oh lha wis las-lasane ditugel bocah lek kadung karep lah kok kowe mau pamer driji lho kowe ya, weh, tulung ana tenan modar tenan yo. Waduh, bridel tenan tangan iki yo. Waduh. Nan masuk bocah kaya ngene lek bridel tangane akeh sing getun lho kuwi. Piki